Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini, bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini aku main koncoku lho, iki koncoku ketemu pirang puluh tahun. 32. Nah, 32 tahun. Yuk kita nikmati kesenangan Bapak Solekan. Nah, bagaimana Bapak Solekan? Sehat walafiat. Wis, gawat mama ya. Gawat ganteng ya. Gawat ganteng. Lah. Buandan. Oh, buandan. Lah iki. Ah. Ini buane. Ha iki apa gawat enom bodohan. Ndak iso dhuwur ya. Isane melebar. Nah, iki malahan iki sing iki tuan rumahe Kalimantan. Pirang puluh tahun to Yura cetok. 32. 32 tahun ndak cetok. Mangga ayu to yu. Kan 94.994 menghilang iki ketemu mangga ayu. Alhamdulillah. Lah. Malah iki baju kaos merah iki piye Kang kabarmu Kang? Alhamdulillah. Apa terpaku Kang cetok Yura hati bisa gak ketemu ya Bu Emi? Iya. Piye Mas Aris? Ya senang. Hati senang gembira zaman kelingan masa lalu jarake Yura hati ya. Kekelingan apa ora jarake? Mengenang masa lalu. Ya inilah keseruannya. Karena ada teman yang lama iki wis nang kene pulang. Sehat selalu ya. Semoga panjang umur sehat selalu ketemu lagi di lain kesempatan. Ini Bu Emi Timalai. Matur nuwun ya. Sehat selalu. Iya, ya. Nah, ini garwane Pak Solekan sama anaknya. Halo cantik. Ki Mas Aris ndak bareng aku to Mas Aris. Aku sesuk arep panen Kang Ri. Nenggang Ri, ndak mampir nenggang Ri. Lupa ame yo mampir no. Cedhak lha iki tanahe Gang Ri yo. Ojo iki ora oleh iki Pak. Nah tuh iki yo duwe sik iya. Hati-hati. Peh jan Diaturne dalem, matur nuwun. Makasih banyak. ya Allah. Matur nuwun. Wis iso ketemu nih semua. Waalaikumsalam. Nah sini. Iki desane apa to ya? Banyu urip mergane banyu urip kali Dawir iki lho ya enek. Dadi tak pikir aku ya kaget tuh banyu urip iki aku ternyata banyu urip. Heh, teman kita entusias saiki nang endi ya? Masa? Nang sumber gempa lho apa jenenge? Sumber dadi. Ya Allah. Bis guling. Ketemu 30 tahun lebih iki. Nah. Iki tak kon videone. Mbak aku minta tolong. Telepon 5 menit amrin kan anu ngoten. Halo cantik. Aku tak ketemu minggu haro sing kancaku sok Iracet dola yo piye saiki tak tekon aku kabarmu. Kurang 12 ya. Nyauri ta ngene ya. Piye? Nyauri no. Mau anu sapa? Ini amat ya kan iki sapa, Pak? Sapa? Pi ama ya? Iki sapa iki? Aku kan muni kan. Satu masih kuliah mau semester 3. Sinten lho Pak Soal? Sesuk iki engko sore iki engko. Masa Terus besok pagi pirang dina lho nang Mas. malam Senin aku teko. Senin Selasa Kamis. Jembuan. Satu minggu ya. Pokok sesuk sudah di Surabaya. Panggah ya. Jenenge lagu Iya. Panggah piye wis tuwek iki rambutku lho nang Iya, aku mau pintu malah. rambutku lho pitu ya. tanggal Pira rek sampean? Sito. Lanang apa wedok? Cepet. Saiki yo nang omah anu apa nang PAUD ngono kuwi nang balik desa. Arep hujan. Sek dhewean orang mantu. Dong. Saya pedes kabar-kabar nek grup ya Pak Sol buhane barang buruh hati. Iya. Ya. Saiki ra cetok iso kabar-kabar. Saiki penak kabar-kabar iki.
Yang iki si cantik ini lho. Ndi omah kali Kali Matur nuwun. Kenggone sapa? Aku omahku kali dawin me aris cedekane. Marodin. Ayo aku. Kowe ya sik eling arep Pak Lurah Komarudin. Kades. Becak. Kepala desa. Kelingan. Kelingan. Terus. Mas Mifah iki Woi. Halo Pak Komarudin. Temanmu lama masih ingat ini. Pak Komarudin panggah ya. Jadi mau beda sana. Tapi nanti itu kalau baru bisa, harus bisa. nang Surabaya Numpak angkutan apa travel? travel ya. Yes. Batas travel enggak tahan. Wis ndongakne ya Mbak Rohati ya, muga-muga selamat sampai tujuan. Sesuk Mbak Guran. Oh iya. Berapa jam Surabaya nu? Sajam pesawat liburan sing adoh rene Iya, itu. Ren. Piro mek sak jam? Iya, sak jam Jam seberapa. Ya Allah, kok gelisemen ya malah rene. Iya, cedek karo omahku, bandara karo omahku ki cedekan. Bandara Sing iki? kene sing adoh ki yo iki lho. Lah iya rene wis Kemarin ini apa? Bandara ini malah saya Kediri itu ini kan wilayah Galek apa tuh? Bercurhat-curhatan ini. Kalau Kediri itu ndak enak kok ngajar anu Surabaya. Kediri ngajar Masen. Iya. Ning Jakarta Enak enek kok Jakarta sih. Heeh. Berarti tak Maksudnya ini di bandara kan sebenarnya kan wilayah ini dan bisa Iya. untuk Pacitan, Ponorogo, Tulungagung, Galek, Bintan. Kemarin Kediri ya percuma. Iya Ya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. anu Enggak, enggak iya. Mari ya.